Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Digi Channel. Mugi-mugi panjang binaringan kesehatan keselamatan karayon. Neng omah wae, rasah neng ndi neng ndi. Oke, matur nuwun, terima kasih. Iki sopan ing dalem Pak Mantap. Kan cedak, rasa. Ngeten para kadang teman-teman semuanya hari ini biar ngerembuk masalah dampaknya corona. Dampak corona di Indonesia ini sangat-sangat fatal, sangat medeni lah. Nanti konco-konco terutama lo ya, terutama dunia saya, dunia pedalangan itu sangat mengerikan. Nanti tanggapan nanti batal. Wis bangsane opo apa kuwi jenenge jab-jab balik kabeh. Ora semetu ning tindi. Ngene ya karo dolan-dolan karo jagongan ngisi waktu sowan Pak Di Karang Pandan. Adalah sempat viral kan beberapa start 2 mingguan yang lalu beliaunya itu mempunyai start memberikan sebuah statement atau orasi tentang corona. Tentang corona. Makanya ini sambil interaksi karena panjenengan semuanya mau minta dawuh tentang orasi atau pidatonya yang kemarin. Mumpung ini masih sesi, dalam arti sesi seniman berkata tentang dunia Indonesia, tentang Indonesia yang baru dilanda corona. Pak De, sehat Pak De? Sehat. Sehat banget. Sehat. Ya mau nanti opo-opo lagi. Ke corona, jadi Pak De ini dalam, rane tanggapan, job sepi. Ini tawang-tawang tangis. Niki ngeten Pak De, niki kula namung badhe nyuwun pirsa. Intine tentang orasi panjenengan yang sempat viral beberapa hari yang lalu atau 2 minggu yang lalu. Niku sempat membuat heboh, sempat membuat geger di dunia maya. Banyak komen-komen yang pro dan kontra. Nah, niku pripun Pak De, niku orasine panjenengan niku kersane pripun, intine pripun Pak De, kajenge jelas para penggemar atau panu di channel ngaten Pak De, pripun Pak De? Ya. Ini sak durunge aku ngomong mangsuli pitakonmu. Nggih. Aku tak ndonga sik ya. Oh nggih, monggo. Aku tak ndonga sik. Ndongake sapa? Di nun sewu. Bapak Presiden bar ditinggal karo ibune. Gunoto Miharjo. Yeah. Ya. Aku ya wis kenal karo Bapak Presiden, aku ya kenal tanggal 2 Agustus kepungkur kaya aku bar timbali ning Istana Negara. Lah, nalika sedane Ibu Noto Miharjo Pak Presiden paring dawuh ora susah apa kuwi takjiah. Yeah. Ora ana kok ora diparengake ya kuwi ngelayat menyang dalem. Duh kita donga wae nang omah. Ndak mumpung iki wis nyedhaki 7 dinanan. Nggih, manut pangrasaku, aku tak nderek donga sik manut karo kapercayaanku, manut karo batinku. Nggih, monggo dipun. Ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampar wangke, tali wangke, lepas soparane, jembaro kuburi, padango dalane. Satemah ketemu kelawan gustine. Terus antuo pangapura sekabeh dosa kaluputane
tenggone bakal antuk swarga kamulyane Husnul Khotimah. Amin. Amin. Ewadene kang tininggal para kulawarga pinaringono. Pinaringono kekuataning iman. Kekuataning iman ingkang satemah bakal bisa mbacutake marang kewajiban urip ingkang sinandhang. Maka dening dados atur panjurun tuno kula kunjuk dumateng Ibu Noto Miharjo lan kula warga ageng menipun Bapak Joko Widodo Presiden Republik Indonesia menika atur kula Ki Mantep Sudarsono. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Jadi itu niku wau donga khusus ka saking Ki Mantep Sudarsono kagem ibunipun Pak Jokowi. Mugi-mugi Husnul Khotimah. Amin. Nggih. Niki anu Pakde salam-salam riyin Pakde kali para penggemar panjenengan niki Pakde. Ya. Monggo. Atur salam hormatku marang para kadang-kadang sutresna budaya. Mate kadang-kadang kula para sederek-sederek penggemar budaya tamipun wayang kulit. Ing pundi kemawon? Mugi-mugi kanthi kawontenan iki kados mekaten menika kula lan panjenengan monggo kita ingkang sabar ingkang tawekal pitados pengasaripun Gusti nggih Maha Agung. Mugi-mugi panjenengan sedaya kinarisaken saking gudho rencana, kinarisaken saking gudho utawi sesakit ingkang sebab corona utawi COVID-19 menika saketo ical sampun ngantos tumama dumateng kula lan panjenengan. Mekaten nggih para kadang. Amin. Ini kanca-kanca Digi Channel tadi dapat donga saking salam donga saking Ki Mantep Sudarsono buat panjenengan semuanya yang mirsani. Terus ngaten Pakde. Niki ajeng konfirmasi tentang penjelasan tentang orasi panjang, karena ini kan lebih gayeng-gayengnya tentang corona. Nah ternyata pidato yang jenengan itu orasi panjang itu wah sempat membuat ribuh di dunia maya. Ada yang pro, ada yang kontra, ada yang sing Maido. Maido, ada yang ini dukung Maido kan ngantin ini jeneng hater kan Maido patah. Terus enak sing kuwi omongane wong pekok iku ana wong edan dan lain sebagainya, tapi niku anggaplah niku angin lalu sama masalah wong jeneng ngonten niku wong hater itu kan namanya hater niku wedi rai wani silit. Nah niki aku nyuwun dawuh ben jelas padhe menjelaskan jelaske tentang orasi panjenengan, karena orasi kemarin itu kan kata napa niku waktune ya singkat tur nggih napa nggih hanya sebuah orasi kan tidak mungkin harus bicara detail. Nah niki ajeng nyuwun dawuh masalah orasi panjang niku kajenge para pamirsa niku cetha gamblang kuwi terus dikesake Ki Mantep Sudarsono tentang ngomong nyatane saiki do nganggo masker terus napa niku mati kok urusane Gusti Allah terus napa-napa. Lah niku pripun Pakde niki? Niki salam kake Mas Joko nyusulan Pakde. Ya. Ya, Dik Joko, saya terima juga kula tampi salam panjenengan. Mugi-mugi panjenengan yo sehat, waras. Amin. Aja wedi karo corona, aja wedi karo penyakit. Penyakit mesti ana tambahne. Ingkang bakal panjenengan percaya diri, percaya diri dumateng Ingkang Maha Kuwas. Pun iku nggih, pokoke panjenengan ditentremke pengganti. Lah pitakonmu perkara apa? Lah niku masalah orasi wingi Pakde kok. Nah, banyak kontra dan pro niku pripun anu niku inti dari orasi panjenengan niku banyak yang menyimak niku. Ya perkara apa? Masker. Nggih, perkara masker jare niku pripun anu jenengan pripun Pak? Ngene. Wis to cangkemmu ki tutup ana nganggo masker nganggo bagur sing kandel ngono to kae. Nggih. Karepku apa?
aku iki nyindir, aku ngkritik karo para pencoleng-pencoleng sing do apa ndelikke karo masker kuwi mau. Lah masker iki jane ra kebutuhane rakyat dienggo kesehatan. Kok didelikke? Perlune gonceng to awake kuwi, gonceng karo golek rejeki. Nek ngono dhewe golek rejeki ancek-ancek kasangsarane rakyat. Betul gak? Betul, betul. Nah, mulane ngerti tak apa ya, tak unekke ngono kuwi. Mbok aja ngono lah. Wong kuwi dadi kebutuhane wong akeh. Nggih. Sebab ngene. Sambung rapete mula ditutup ana kanggo masker, ya to. Kabeh aku sing pandel. Mlebune virus. Gandeng kuwi ora ketok mata. Mungsuh kuwi mungsuh bebayani. Penyakit-penyakit bebayani, tur penyakit anyar. Cenggrung ketok obate. Ning kowe percaya karo Gusti Allah. Kowe iki dingu karo Gusti Allah. Dadi kuwi ujiane sing kuasa Gusti Allah nguji marang umate. Sejauh mana umatku iki kuat apa ora nampane patuban saka aku. Dadi kaya ngono kuwi. Mulane ditutup ana nggon-nggon rai. Reh ning virus kuwi cepate alus ora ketok disarang. Ku mlebu saka ngendi iso? Nggih. Para kuna ngendikake nutupi badan hawa sanga. Ning suwargi mbahmu bapakku. Nggih. Ki ngendika ngene. Nek ucapan ngobong dupa kae nutupi badan hawa sanga 11 buntet. 11 buntu. Nggih, iku pertama. Ki iki nggon-nggon bolongane manungsa sih. Nggih, nggih, nggih. Iki tak detailke sisa. Nggih. Supaya ben ngerti. Nggih. Badan hawa sanga cetha, mata loro, kuping loro, irung loro, cangkem lan liyane. Ya arep karo mburi. Nggih. Ning eneng sing badan kuwi buntet jane. Oh. Apa? Jempolan sikil karo bun-bunan iki lho. Ijik loro sing sing durung diucapke. Ning kuwi pancen buntu. Tapi itu masuk golongane. Lah ya golongane badan hawa sanga kuwi. Buktine kan ono wong kene arep mati. Ya. Wong kene arep mati nek arep pecat kae. Nggih. Di sikile sik kejot ping telu. Eh, ditendang iki, kejot, kejut. Kejut. Kejut ping telu. Nah, iki kok kok iso sik dek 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 munggah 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 tekan dulu. Munggah tekan kon rai. Moto iki mesti melek. Oh ngaten nggih nggih nggih. Moto iki mesti melek biar ngene iki. Terbar kuwi sukma iki metu bun-bunan kene del. Ah, mula mata ki melek-melek iki jane ngingetke kuwi mau lho, sukmane. Nah, sukmane kuwi mau lho. Ah. Mula nek iki ilang, mula gage-gage sing parah ndang ngeremke sing mati kuwi mau mripate diremke ngene. Ya ora? Nggih nggih betul betul. Nah, engko nek ora konangan melek terus ngono lho. Oh, ngata mergane pun boten nyawa. Nah, kuwi. Oh, berarti awale babawan babahan iku jane 11. 11. Wis loro ping 9. Sing butuh loro. Lah ngene nek jenenge sikil jempolan iki karo nang bun-bunan. Niku bolonge nek wis tini ditimbali kan. Nek wis mati. Ngono lho. Oh. Dipulange wong kuna ra ngono. Nggih. Lah percaya monggo ora ya ora dadi ngopo wong iki penemune. Penemune Pak mantep. Nggih. Ngono lho. Monggo silakan maido ora apa-apa. Aku mbok maido aku ya ora serik, ora nesu. Neng tak jaluk, monggo kita berpikir yang berpikir positif, positif. Ya toh. Yeah. Terus, iki apa? Iki penyakit iki, kuwi saka luar kono iki. Aku ra ngono tadi. Yeah, yeah, betul. Nah, saka luar. Nek aku ngomong ngono kuwi ya pancen nyatane Indonesia iki mau ya ora eneng kok jeneng penyakit corona. Mboten enten. Enenge ra yo mung ngelu, beleken, pilek, watuk, lara napas, mencret. Nggih. Ah, sak piturute kuwi. Lah saiki pertanyaannya, sing nglairke corona ki sapa? Kuwi mau nek kok endi? Nggih. Ah, mula awalku aku ora sing aja kagetan, aja gumunan. Lara kuwi saka atine dhewe. Kurang percaya diri. Mula percaya wae. Ah, percaya diri. Lara kuwi saka Gusti Allah. Yeah. Terus awake dhewe ya apa kuwi kurang percaya diri. Kaget, ya toh, gumun. Wah, lah kok ngene iki? Wong ki anggere kagetan gumunan nyudake kekuatan ngawak iki. Nggih, leres-leres.
Eh, wong gampang kena penyakit. Wong jelanatan itu gampang ngedrop. Nah, mula api apa? Percaya. Wah, iki Gusti Allah iki paling jian karo karumate. Nggih. Titenono. Yes. Wah, ana obate. Obate saka ngendi? Ya saka nuwun sewu, dokter-dokter kae. Mula bejo kemayangan, eneng lelakon kaya ngene, pemerintahe tanggap. Ya lho, pemerintahe tanggap, antek ngunduduk semproti ora karuan-karuan kae. Nyiapke dokter sing petingan, perawat petingan. Lah, sing bener iki nek nutupi ya kaya dokter, kaya perawat-perawat kae. Kados astronot. Nah, kaya awake ditutup kabeh. Blur wis, pancen nganggo helm. Ya lho. Nggih, kena tertutup. Namung tangkem tok nganggo masker. Lah, ya urung jaminan. Mongko niku kados enten jane-jane kalih babane songo niku wau. Lah iya. Nggih. Ya to, kula bener aku ngajungi jempol. Bapak ibu dokter karo bapak ibu perawat-perawat kae sing nganggo pakaian aja rapet, ngantek diriwangi ora uman tuku jas hujan. Ya to? Dinggo nggung rapeti. Betul. Saya ajungi jempol kedua-duanya. Nah, niku jan tertutup tenan nggih. Ya, tertutup betulan. Tapi masker belum bisa dipastikan belum dijamin. Ya, tuh, mergane jane sing ketok ngono lho. Napa mulai niku kan namanya corona itu kan virus mikro niku paling kecil. Nah, jadi busuke anteng kain-kainnya gampang, Mas. Iya. Kula aku gemben ngomong kok ngono kuwi mergane apa nek ndemben kae lah. Waktune yo mung sedhi lho. Nggih. Waktu mung seprapat jame sepiro. Nggih, nggih. Mula kita genahke, tak terangke, wis saiki bener. Ora usah lunga. Wis nek omah wae. Nek omah wis. Nek yo kuwi dikandhani percaya diri. Ra oke tulisan jangan panik, ya ta? Nggih, jangan panik, jangan takut. Nggih, lah, saiki nek ora entuk panik, ora entuk takut iki terus kon piye, ngono lho. Nggih. Apa gur kon di rumah saja? Pokoknya tangannya dicuci sing resik. Nggih. Ra yo urung jaminan to. Dereng. Lah, kuwi dikanteni apa? Percaya diri. Aku dingu karo Gusti Allah, dingu karo sing kuwasa. Nek pancen aku kuwi lara tambake. Ya ta? Nggih. Iki tambake yo dokter-dokter sing ahli mau. Ya wadene aku mati yo wis, entek kontrakku karo sing kuwasa. Ngono lho. Iki carane gedhekke ati. Aja wedi, jangan takut, aja panik. Kita harus semangat. Kita harus semangat. Tapi enten Pak De, ada yang bagian komen itu aku nek nang omatos mangan apa? Lah niku pripun Pak De pendapat jenengan wonten niku? Mangan apa lan duwene iki apa? Nggih. Saiki apa yo kebangetan to nek wong uripe ra iso usaha panganan sak cokotan. Nggih. Ya usaha lah, monggo. Wih, duitnya apa bedo pohong apa-apa. Nek gara metu, golek pohong ra ya iso. Golek telo ra ya iso. Eh, dibakar apa digapake. Nek perlu ya diuncai pangan mentah nek pepete tenan. Butuh wetenge kisen. Ra ngono. Nggih. Dan bahasa iki upama udah pokoknya enggak pergi-pergi di rumah saja, ya ta? Nggih. Jangan khawatir. Moko delok TV kae beritane ya medeni. Ya toh? Nggih, semua yang sakit tambah sekian yang meninggal tambah sekian. Apa rasane yo? Grantes, grantes stres, wetenge duwe. Nggih. Ya toh? Nggih. Moko harus dilawan dengan kesemangatan. Ben wetenge duwe yo ben. Kowe golek apa sak kecekle. Butuhe enak dipangan. Kena dipangan. Nggih. Itu. Lah saiki upama nang omahmu nyedhiti stokmu. Orang-orang itu ya khawatir, ya ada panik. Nggih. Engko nek panik ya tetep gampang gampang mlebune penyakit kuwi man. Nggih. Bener-bener karepe perkara masalah ngono kuwi. Lah anu Pak De. Niki nyalan sedap ya. Ya. Sadherenge niki enten pertanyaan. Assalamualaikum, Bah, nami kula Farsa Bah Mantep. Kula dari Gunung Pati Semarang. Kula jeng tangkat mbah niku tentang Gunung Merapi kula remen asat wajah wayang di Semar kata pageblug niku maksude pripun niku nek jan mirsane kapan niku boleh nomor aku kok ora an yo mun sewu bab ngono ora pati tak gatek lha sak-sak kala mangsane asap mau teluk mau bisa kaya Semar iso kaya iso mulai malih gawange kan iya iso kaya dus ya dus gembel
sok iso kaya buta. Lah kuwi gumantung rasa pangrasane panjenengan piye, Mbah? Monggo. Oh. Nek ngrasake pripun? Berarti niku anu nggih kantun awake dhewe sing ngateke, sing yang mengartikan. Ning sampean kudu eling. Kabeh niku wau mbaleke mriku. Teng ngadepipun Gusti nemok aku. Gusti Allah. Awake dhewe niku ngawula kali mriku, Mas. Mula diarani urip saka sapa, urip ki areng apa, pungkasane urip ki piye. Niku dadi gondelan, Mas. Niku mang gondeli tenan. Urip ki saka sapa to? Urip ni sing Gusti Allah. Sing Gusti Allah. Peparingin Gusti ini yang paling urip lantaran ada bapak karo simbok sampai yang lahir brol lah kok sampai tidak lahir ini ngopo ayo sampai kok tidak urip ini ngopo itu maksud urip ya urip dia tidak ngerti nenek raja ya ngomong apa ya urip ya urip nah, urip ya urip urip ini kok diutus yang utus sinten ya Gusti Allah Gusti Allah kon ngopo kon nindake kewajibane urip manut karo kodrate nalika urip dadi presiden presiden sing apik Pak Jokowi tanggap situasi kruduk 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 nang set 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 wabek menterine di kei gawean kowe iki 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 niku niku Pak Jokowi ngestokke napa niku kewajibane urip iki apa. Jadi presiden sing apik, jadi lurah-lurah sing apik, jadi dalang, ya dalang sing apik. Iya, awake dhewe iki golek rejeki jalaran Joko Mayang. Ning sak bisa-bisa penonton tuh ya weneh ana penceran, ngono lho. Nggih. Kayak penceran. Mula aku nek ngomong wayang iki manut jaman kelakone. Betul. Wis. Jaman Bung Karno biyen apa programe Pak Harto apa atau Pak Habibie apa terus apa kuwi Gus Dur piye Bu Mega piye terus anu apa kuwi Pak Susilo Bambang Yudhoyono piye terus saiki Pak Jokowi piye kuwi awake dhewe dalan kudu awas mripate nggih wis niku aja sak geleme ha terus terus pungkasane urip piye ya bali ana ngersane Kang Maha urip bali ana ngersane Gusti Allah. Macan mati ninggal ulang, ngguriok kena, ya dah. Gajah mati ninggal gading, pipor gane larang. Apa ngerti ninggal apa? Bapaknya ninggal utang kan? Karena ninggal perkara. Sing ditinggal ama soleh, sing murakapi, bebuden becek. Nah jadi wong wis mati, ning bebuden itu cek giling-giling karo anak putu kan mati. Cuma dua anu kan lu, wah kajen. Nah cipto apa? Wah, jangan Pak Anu kaya, jangan Pak Presiden kaya ini. Nah jadi, ono petilasane sing becik. Iku, nek lo mau kaya ngomong. Iku artinya, wong urip tengalam dunia ini lagi. Iya toh. Nah, terus tentang niko nyangkut hati nurani itu pripun Mbak Dewi. Hah? Pasalah orasi jenengan itu hati nurani itu nopo niko Pak. Teng orasi jenengan tentang sing wirani kuwi salah satune wau masker terus tentang hati nurani niku maksudnya pripun? Ya, hati nurani, hati yang berbicara. Hati yang bisa mendengar. Napa saged padha nek hati kok bicara mendengar ngono? Iso wae. Monggo nek sing guna, heeh, mboten ngaten, ate kan nang jero Pak terus ya. Munine pripun nek pomaran jenengan Pak Dik? Nek cangkem sing muni iso mencra-mencre. Ayo iso gede sore tempe. Iya sebulannya orang ngapusi rakwi. Iya ngapusi itu. Neng nek hati nurani, hati yang berbicara, hati yang mendengar, hati yang bisa melihat. Orang itu harus diapusi. Contoh. Pribon. Tapi kalau contohnya pribon mak dete, kalau apa no? Contohnya pribon aja. Hati nurani. Contohnya, sih tidak terjadi lah. Iya. Saya ki apa dengannya? Rob. Tanggane ki rasa ngeliwat. Berkoran di beras. Iya toh. Nek moto kene ki roh. Pikiran kene jalan, ati kene ngrasake. Oh iya ya. Mbak Kromo kae mengko ya. Rantip beras mengko uripe ya. Saking keluargane akeh kae kok njur arep mangan apa. Aku ndek beras 10 kilo. Sing 2 kilo tak sumbangne. Gen go nyambung urip. Iki hati murani iki ning kene iki. Dadi sing nyawang kuwi ya najan maune saka mata sik. Ini bahasa komoto ini lebu pikiran, lebu ngati. Terus tangannya temandang.
Sabtu. Dadi murane iki wae kuwi. Moko saiki roh tanggane ra song liwet modar karepmu. Ha ngono ki are ra kepiye. Niku inti dari pembicaraan. Dadi murane ngono kuwi nek aku lho. Monggo silakan maido ra apa-apa. Boleh pendapat lain yang lebih bagus. Malah saya seneng. Lah kan berarti niku inti dari orasi panjang niku wonten niku Dek. Iya. Ya. Lah terus anu Pak Dek. Niki masalah nek napa anu manut pendapat panjenengan tentang dampak corona niki kok wayangan batal ngenten niki terus ngenten niki nek sapa sing udah batal? Aku yo iya. Ngenten kare ngene. Niki anu jelas pun Pak Dek, anu cara mensikapi ngenten lho Pak. Hah? Cara mensikapi ngenten pripun Pak Dek nek? Lah jenenge wong situasi wong kahanan. Ya. Nggih. Pak gebluk mayang koro nek wong sing wong pinter makane pandemi kuwi ya ta? Nggih, pandemi. Pak gebluk mayang koro. Tekse pegebluk sedunia. Nggih. Kabeh do ngalami. Nggih. Ya. Jangankan kok dalang ya toh. Sapa sing ora prihatin? Nggih. Ya kudu awake dhewe nampa lelakon iki ya kowe mau. Kan sabar. Hmm. Kelingan ora lakon wayang. Napa? Mari kececar dadi ratu mergane apa nek Broto Yudha sik. Rama kar bali napa kemakmuran. Ha ning geger hubung Alengka sik. Nggih. Lha. Ya. Nggih. Saiki Dono Pati kar dadi dewa. Negarane hancur sik. Nggih. Hancur karepe karo Dasamuka. Kan korban piye nggih? Awake dhewe nyikapi iki wis ayo sing mau saka wayang wae lah. Titenoro panggulane hura-hura ngene iki wis engko bakal sirepe kuwi mesti arep nimbulke ketentreman sing apik. Iki nglakoni pacoban sik ora apa-apa ya ben diampet sik ora mayang ora apa-apa. Ning omah wis ayo olahraga. Nek kita kan la olahragane Pak Den apa? Aku munggah medhun kolan teh dua medhun wis mlaku-mlaku. Monggo niku ngitung sedene ping pinten niku. Heh? Munggah medhun langsung. Bola-bali. Wis ya sak kesele mlaku-mlaku. Nah. Oh. Nek kowe tekan lah Pak Den sambene teng omah napa? Nyurek gawe blak wayang. Eh selama niki mboten ngastok. Batal pinten Pak Den iki? Batal sasiki neng pira ya? Kabeh tak itu 6. Asih nenem. Ah, niki jane mboten nate medal ing ndi ya? Metu nyandi. Ya aku wis tak dawuh pemerintah, yo nek omah nang omah. Isaku apa? Eh, nyorek wayang nyorek. Iya. Lho, gak kesibukan ya Siti. Lho. Lho, aku gawe blak. Ih, gawe patian sing rambut ngure. Tapi apa aku di butoraton rambut ngure kae. Tak jake patian ngene iki. Rajamala, asline niki kok ngene Mulyanto wayane kae. Oh nggih, Mas Mul. Ning kok ngene Mulyanto ora cilik. Iki tak gedheke. Gedheke. Oh nggih. Ha. Gen karo jogan dilowone gen tanding suwe ngono lho. Niki enten pertanyaan Pak Dek. Lah nek napa-napa wonten mboten bingung. Lah nek ekonomi pas-pasan pripun Pak Mantep? Ngono pripun nek? Usaha, Mas. Yo ora ya ora bakal kok ekonomi pas-pasan pas banget iki ora. Yeah. Nek sampean gelem usaha, sausaha-usahane Mas. Nek aja calon jupuk lho, aja ngapusi. Nggih. Yes. Yeah. Pasti ada jalan. Hmm. Lah sampean nek ngono kuwi ya kurang percaya diri no Mas. Oh, berarti nek pas-pasan nek percaya diri wae. Harus percaya diri, usaha, monggo. Usaha benan apa? Pun. Kulo bantu, nek tak bantu donga. Nang ora bantu dhuwit, wong genah gawean kowe batal kabeh. Dhuwit kok ngendi? Wis wayang ngene iki wis genah ngrongos kabeh mboten. Ha iya, mulak nang kono. Mulak Semar kae bergeget kuget-kuget sadurita mel-mel ora piwulang. Nggih, piwulang artine pripun Pak Diasin? Ha iya kuwi ora piwulang-piwulange wong ngriku. Bergeget ki mandeg, uget-uget ki obah. Sadurita ki dulit mung sithik. Nggih. Eh, mel-mel ki enak. Nggih. Dadi wong urip aja mung mandeg. Pekih obah nyambut to gawe sak nyambut-nyambut gawene. Wong urip kuwi semende gawe, ora ketan entuke. Ya terus yang dijelaskan pokoke anjuran pemerintah nopo. Lah niki kita hanya memberi saran menghibur kepada masyarakat. Ngeten. Dadi
imbuhane pemerintah kon ning omah ya ning omah. Hari iki mung jelaske mung kita memberi saran gen percaya diri gen aja wedi ben psikis kita enggak kena pun niku tok mawon. Dadi penyebarannya bagaimana kita-kita mboten wani anu. Nek kliru, nek kliru engko ndak. Ndak nggih. Ya terus ini tadi masalah corona pendapatnya Pak mantep kados ngoten niku wau. Ngoten. Masalah corona dan sebagainya, intinya pun saat jadi orang itu jangan kagetan ani, terus ojo wedi, ojo panik, ojo bumunan. Oh, nek ana nek lara ya ngendikan ana tetamba wajibe ditambani, luwe wajibe mangan, ngantuk wajibe turu. Mantan, mau ini niku mawon, boten sak nek mati entek kontrake. Nah, nek mati berarti entek kontrake kalau sing gawe urip pun ngoten mawon. Nek masa wedi kok piye wae di karantina lockdown dan sebagainya kita tidak bisa makan. Pun tak percaya 14 dino mboten suwe. Kalau kita percaya diri, yo ayo gandengan bebarengan ngrasake bareng-bareng 14 dino nang omah sakane dipangan mbuh dinikmati. Wis penting seneng atine. Nek apa itane Pak Mantep wae lho mungkin ra. Penak bener ngendikan Pak Mantep ora wae. Sok kagetan sebungunan. Nek ngene. Mun bener penemu. Muka-muka aku salah ya. Di tenono, aku harus mongso ketiga ngerak. Corona aku tak minggat. Ya, mereka panas. Wedi. Yes. Wah, ini panas. Ini saya bu, mau kelarang banyu no kae. Di tenono, corona minggat. Wedi. Mudah-mudahan omong aku ini salah. Mudah-mudahan. Syukur bener. Ini salah sih ngomong macam di Darsono. Ini bener untuk tenan. Ini petunjuk dari Allah. Itu masuk akal Pak De, soalnya virusnya itu matinya kan karena kepanasan, karena kalau panas itu naik lembab ya itu masuk. Ya caranya contohnya kan anjuran dokter kan harus olahraga, nih iso didi, lagi kan gini panas apa ya yang terlih. Dan olahraga memang benar nih bu, memang benar menekan jenengan kalau wow. Jadi gitu tadi guys masalah corona, jadi corona. Penjelasannya lebih mantap, Sudarsono kalau itu wow. Makan gitu.